Daud iki ana lho lurae laut. Iya. Mas Setu digayengke Mas Setu. Ayo keluarga dari Sragen. Tangan di atas.
nangis sakjroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa yo Jawer nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
Gandine tak hak ditamu. Ndang Mas tau cinta hak wis hak kaya nang desa hak iki 5.000, lha hak ping 10 yo lek ping 10. Mboten enten nggih 2.000 apa nek borong mawon. Boten wis kondor bogel engko tukar penambahane ngendi? Ngaten. Terus mbak Nun ade lah ngono lho Jan berkah nggih. Aja Jakarta Bekasi aja elok ngene ngalahke desa. Pimpinane niku lho Mbah Inu. Iya matur Mbah. Matur nuwun Mbah. Njen seneng kene. Iki bablaske napa niki, Bosku? Bablaske tresno garwane wong liya. Wis pokoke aku tak manut sing kuwi ngono wae. Nggih, GWL. Lo la
korupsi nih. Loh, Udah. rokok sebungkus ya ora. Piye? Ning apa sliramu tiba Monggo pacare Pak Joko. Pak Bayan pundi niki? Ae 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 oh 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 Wong ayu sing tak tresnani iki tau wong tak impi. Wong sliramu pepujan ning ati Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe ne rasa tresnaku Mas Reno Rina bumi lan senengku nyuren parem sekapan balimu Mas Leno Alhamdulillah. karo tanggane dhewe ya. Lah iya Mas toh. Leno nek karo kowe nyahnyo. Coba karo aku. Pentelengi aku mau. Ayo lo. Sing nyanyi aku. Ya. Apa? Napa nggih? Aduh Dik, aku sing kleru. Aja dadi atimu suwe-suwe kok malah nesu. Sosor bebek di sosor bari salamu dewek okean lali suwe-suwe lali-lali. Kowe muni aduh Dik 100.000. Aduh Dik lho ya. Ora. Aku wis ora nganggo aduh Dik Mas. Mas Leno ki tenan. Aduh Mas ayo. Aduh Mas. Aku sing kujur. Sosor bebek di sosor meri salamu dewek okean lali suwe-suwe lagi Kok aku ora metu? Laras kamu bilang aduh Mas ayo Ayo. ayo aduh Mas Ayo Mbak Laras. modal aduh Ayo. kalau 100.000 Ayo. ayo aduh Mas Cilik tenan. cilik yo ben ra gelem ah adik terus ke Aku. yen mengkono ya Ora. Ning apa sliramu ninggal aku kaya tanpa pesan hatiku Mas Lanjar sih apa Mas Tauhid sih? Pokoknya ndang kene. Mangga budhe.
Daerahmu nanti ya, Dang. Masuk pacare. Diparani kaya-kaya jarene kok wis mangkat lunga dienteni kaya-kaya jarene kok wis teka kono masuk warna-warna pandawane najan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo murung samene wae Sing ajeng pajak sinten Pak Cari? Ibu negara. wis pokoke ibu Bu Cari. negara Niki wakilipun Pak Cari. asmane sinten Dik Kula. nggih Kula asmane sinten Mas? Evani Ratnasari Bugelwati. Nah, nganggo Bugelwati barang ya. Kabeh aku. Niki mboten ngangge pajak, Pak. Langsung. pacik terus tenang mawon Bareng asam pepanggian nyatane njur luluh atine nganti wegah pepisahan nyatine njur tak Iya. Seragen bergoyang bersama dengan konco dewi. Iya, iya. Oh, Paijan yen ra kerja ora jajan jos. Ae jos aso. diparani kaya-kaya jarene kok wis mangkat lunga Ana di mana anak kambing saya. dienteni kaya-kaya jarene kok wis teka kono Kemana-mana wong yen ora kebeneran jarene tansah katon tuwa wong yen pinuju lingsingan anane saja jono warna-warna najan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung samene wae Pripun? Mbak Eva Dalem. jenengan mangurusi nika mawon Oh, pun. mboten, Nggih. mboten ngurusin jenengan. Monggo Pak Cari. bareng sampun pepanggian
Yo. Ayo Om cintake. Nimas ora kelingan jare bakal Ora bakal lali nanging sira citra janji wong nyatane ngaku ati dek semono ngucap janji kudu dilakoni aku iki lahir batin tresno kang sejati ngayu Anca dhewe solololo Bapakku ki tukang sawer. Bapakku tukang sawer. Nimas ora kelingan nate janji kudu dilakoni nanging sira citra janji Wong nyatane wong nyatane gawe lara ati ana di mana anak kambing saya. Tak gendong kemana-mana. dek semono ngucap janji kudu dilakoni aku iki Lahir kantin kang sejati. ayo yo Wong ayu. niki asline biyen ki seragenan ning gandeng ora enek klenengan sak eneke ngono wae jare nek ngeten iki kula niki wis gaduk kae Kowe ngerti ora nih, Pak Cari ki biyen medigong. Nanti balik karo teratak barang.
Bali mbiyen bagian apa? Aku Peniti. ora. Aku tukang gawake tas Rini. Jenengan ngerti Rini? Oh, Rini pundi? Ini apa lebut? Lah kula tukang gawake tas. Teng Jakarta nggih enten Rini cedut-cedut nggih enten. Ah, Rini DC wi. Masuk. Mana. Dewe pancen oye. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bugel. Mane Cang. Monggo Pak Kardi, asik. Mriki Pak Kardi.